isih tulung agung. Giri budaya. Halo ayo. Ayo. Ayo Dek Rompi. Ora usah nggih kucingan Rom. Padha ae. Opo e? Oi! Ayo, oe! Yok, boy! Oh! Iya. Wah, ya. Coba. Loh. Ayo. Usah. Ayo. Kucingan motor beling, ayo Robi kaya paling. Ayo Rob. Kucing kaya paling. Ayo. Ayo. Ayo terus. Ayo. Ayo. Lakar. Rata lo tunggar. Ayo. Pasat tunggar. Ayo keru, ayo, alah. Ayo gerang. Ayo angga. Kucingan motor beling, tapi kayak maling. Ayo. Ayo wis ku, ayo nu. Wis no. Ayo ger. Goceng cilik. Ayo le. Oh boy, ya sawai. Pakai roti. Ayo. Lah, iya. Ayo. Oh boy. Awas. Dres. Ayo loh. Berapa iki Mas Dres? Iki konsumsi wanginipun nangga. Bangga. Oh, ayo Kak. Kita tentukan ada Angga. Iya, begitulah. Begitulah. Ayo. Iya. Ayo. Ayo.
cokotane poteno enggak? Oh. Ayo. Kak. Hop. Oh, lagi metu. Buron aja rau. Kok dipasang aja. Ayo. Mas. Yuk. Kau ditatane enggak? Ayo nu. Hey. Yo. Ayo lengker numis. Hey. Ya iki lo. Yo. Kiri. Budaya. Mbah Mandor, ayo Mbak Mandor. Mbah Darni, tangan semangat. Sorry ana remetu sorry. Ayo lo Mbah Darni. Yo. Ayo. Ayo. Iya. Ho. Sak. Ayo. Ayo lu. Ayo lu. Ayo. Ayo cerita, kucing le, ayo le. Ayo. Hey. Ho. Hey ho. Ayo orang lomo ayo ayo dong. Ayo mlebu wangi keju iki. Joshua. Ayo. Sesarangan Mei. Ayo dong. Oh iya Garo. Oh. Ayo. Oh boy. Dadi ati tanpa dengar tanpa
Indra kayung yotma Rama Sri Rendi Tanasa Kumi Netra Anang kuluwe wadang Kotang sana longso tak liya apo Sri Ramu satoma para asmara Langat oh kita semangat gedang li ya lo hae ya lo pokoknya aku mau bakar siap aku mau bakar ya kempis ayo mana kempis boy ayo piye oh ayo apa enak kowe podo nyambut gawe op iya woi yo yo
Mangan kembang apa enak piye? Enak mangan roti. Oh. Ya. Oh. Yo, ayo nu, ayo nu. Wah. Bolak-balik. Hop, wah. Ya. Oh, ya. Kowe melek dim. Wah. Ya. Oh. Are. Ayo beten sing kowe. Sing rada gede. Ropi. Bisa sauto apa ndak kowe piye? Kaboten waduk. Oke. Katuran tinarak bose unggas daya. Yo. Iki lho GP Audio. Sekarang Durunggo Giri Budaya. Yo. Ayo. Tak waca Quran dina iki wartane banget nglarani ati wis lingkuh karo wong lanang liya mlabu Quran waro tangga-tangga selingkuh kowe mlebu Quran gawe gelo atiku ra karu-karuan selingkuh kowe mlebu Quran kandha tresno jarene mbok godolanan tresnaku kang tanpa umpama mung racun sing kudu tak tampa kowe selingkuh karo wong wadon liya mlabu Quran karo tangga-tangga selingkuh kowe mlabu Quran jane tresno jebul mbok karu-karuan selingkuh kowe mlebu Quran kandha tresno jebul mbok anggap dolanan tresnaku kang tanpa upama mung racun sing kudu tak tampa kowe selingkuh karo wong lanang liya mlebu Quran karo tangga-tangga Sesarangan Durunggo Giri Budaya. Jos. Dulur-dulur katuran Pinara Unggas Jaya. Mari kita dengan Pak Burgandi, Mas Nanang, mari kita toko-toko tak di Udi.
Yuk, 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 yuk. Tak pocok korak dino iki waratane bakat harami ati ora ngira yen ngene dadine jenengmu tulis arep wiwit tulisan gede colak mata rasaku sasoka gawe lara kowe selingkuh karo wong lanang liya lagu koran weruh tangga-tangga selingkuh kowe mlaku koran gawe gelo aku ora karu-karuan selingkuh kowe mlaku koran janji setya kok gawe dolanan tresnaku kan tanpa upama mong racun kamu tak tampa yen pancen kowe ora tresna mbok tandha timbang gawe gelo ayo Wah, kucingnya gemoy. Wah, wah, Robi, gue lah mingkem kok otot. Kowe kok mingkem ngotot. manis sih Kowe siropo. Kucingnya gemoy. Wah, jaluk apa? Wedak, tak kei nyo. apa ini tutup irek Apa kae? Wah, kucingnya melepus-melepus. I love you. Tas loro Ayo. Mbak JP pokoknya. Ini dalam itu. Karena Mbak JP mau. Sempal. Orang mandi. Orang mandi ya Mbak JP. Kurang tua. Iya, Mbak JP. Dikemput saya. Ali mau. Dulu Ya kuwi lho. Mamamu ya kuwi lho. Ya, aku udah betok iki. Ya, langsung mulai lagi. Wes. Makanya jalan iki. Biane Mbak JP ndak. Ya. Jaluk Mbak No. Ayo lo Mbak No. Ayo. Durasi. Iya. Ayo Rob. Mbak JP ora Rob. Kayak Rob. Ada Bang Juliono. Kalau le ayo le. Kurang jalone. Iya.
oleh Wisnu matur suwun. Ayo, jaluk tambah nu, jaluk tambah nu. Jaluk tambah Mbak Mandor. Oh. Ayo. Oh, ora krasa. Ayo, ora krasa gagangi. Ayo lo, ayo lo, Ayo ga, obat ora krasa. Kekadren gaji. Aji Angel. Ayo iya yo. Keri. Bos. Obat cerita manis. Oh iya. Allah. Kotik. Ayo Mbah Jomber. Mas Romi jaluk gabung. Apa dijaluk? Ayo no. Pokoknya cinta bisa lo tuh. Sempet loro. Ayo. Agun jalur jenenganipun Mbah Jarwo sing ngeterke Bali. Ayo. Mbah Jarwo. Mak. Ayo ramai Roma. Halim mau. Hei. Ayo. Oh, ayo. Ora krasa. Pas nodase, Bang. Yo. Ayo. Dalem. Nek dipane ndase ndak prayut to. Sing iki lho, sing kene. Pas untune to, ya krasa kabeh kena betul. Oh, ayo ora. Oh, gubet pas ana gulune, Mbak. Bocah daginge kok akeh men to Pi. Ayo. Kakean bagus sing ngantek ilang. Ilang manise. Kakean bagus lho iki. Lah sing kono malah iker iki lho ya. Iya. Alo. Sayo.